Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada teman-teman semua, semoga kita selalu dalam keadaan sehat walafiat ya. Selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Hari ini suasana rewang di tetangga aku yang selamat. Ini teman-teman. Ambek godhong rin. Godhong. Bal-balan ini di atas futsal pertandingan ah. Thank you.
Iki kate anu ndek sopo? Sopo ne? Anu, atur-atur ndek sopo. Sumber Sari. Oh, ndek iku ora anak. Ora anu. Kenapa ge sih wis ndek kan ya? Kayak tak cukup. Gantine anu ae Rin bugise gantine apa iki yo nek entek ketan lagi ngapain sih anu? Terus aku kerap
Boleh Rizky. Rizky kan undangan itu wes rak-rak nang besar. Wes tanggungane Rizky karo ngeter nang edur engko cakmu terus marang ngono jaken. Iku sing paham-paham tok wes. Kok sing parah cekne dewangi Mak Agus, brekne Mak Agus dimulas mulai. Mau gawe aku sekolah. Mak Agus ah. Kiva, dok, selamae. Kiva deh turun. Bu Kiki. Oh, Kiki ya, deh turun. Bu saya sapa rak Robes. Aku yo, udah paham. Ada pinter juga sih ya. Ibu nama kak Nevi nih kamu. Lah, cuma tunggu Sapiro. Sapiro kan sini sampai petunggulu. Yo yo, lek papatan karo eceran iku beda regane. Eceran iku luwe mahal. Lah jane senengane kulo opo? Nikah lho. Heeh. Larang aku. Pacek karo ini. Kok jenengane jenengan aku tuh pro, Pak. Aduh, lah nek gak
dua? Oh ya wes, ya aku bangun. Mangan kan mesti ngombe banyune koyo banyune anu beningan ngono kae lho. Sopo? Heeh, yo jangan bening ngono ku diombe banyune to ngono kae. Mari luwat dene mung kuria dene ana priya dene. Saiki mandi. Yo, apa kok mangan dikek sakjane diwadahi ya. Aku
buka gas jeruknya di lo kan tak sedang tak pakai foto terus itu tuh mas papa tuh tak pernah nih wis tak ingin nih mana di sepak mana ya Gila loh, ya.